Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Kali ini saya di rumahnya Mas Doni ini. Lagi mau cek sound. Ini untuk speknya dia pakai mixer rakitan ya. Ki nggih apa iki, Mas Doni? Equalizer terus iki apa iki? BBE karo crossover ya. Wis nggih iki lek powere ning ndi iki powere? Powere ning kono ya. Nah, iki delok iki. Nah, iki sing duwe iki. Nah, iki powere pirang ampere sing isor? 10. 10 ampere nggih anu ya. 504. Sing dhuwur pirang ampere? 5 ampere. Kayak apa? Twitter ya. Sing 5 ampere. Nah, iki speakere 15600. Sing iki rolas in ya. Rolas in karo rolas in kabeh. Twitter e kae. Wis langsung ae Mas Deni di setel. Iki ben bodor iki suarane. Oke, CBS karo planar ya lur. Suarane wis mantep iki. Senajan pakai 10 ampere. Thank you.
maju. Jalur mantep ya, 10 ampere ya. 10 ampere 15an siji, suaranya wis mantep ya. Karek nambah maneh. Ya wis semono ya lur, cek sone penak maidu Mas Doni. Terima kasih, sampai jumpa di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.